ing sembah ngiring ngulon kapurba risang ngamor pengarat sireng telahan nyewang kanan mamuju nyewang Amastu Purana Sidam awit amastu silat mring Hyang Jagat Karuna Sirang Tandha kawisisaning bisana sono sinamung langaning mlebes tumaksih lestantun lampeng budhut sinatur tutur katela tetula tulat mring Raden Parabdya wini suda trengkang dinama dama pinardi tampeng lalata mangya tegap wasananing kupita tawarengging pralambang matumpa-tumpa marma panggeng panggung samurweng kata setebyar dumadining wayang purwa purwakaning kandha linarik tuting basa tume punung musura saya narasaya karaos mulajari wangrasa wani purhing diri rasa remangsa ngrumangsani lir jalma angin kaca jarwe mukjau cari tolo berjawus gemelar jering pakliran ya Gusti Chandra mirsan pagelaran inggih Purwa Surya Candra ndarung jawang kartika wis kelur putra teng kawasa sahari ratri angidri pawana perwateking duksina gelung gumanti temat dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad Totung lantang karo tumangker toya sinirambun toya jawah patung rempya dadu padang kutu-kutu walang katuga buronono yang buraja dadu brana tanpa wicalan padang terawan sinah sang bangret nanggung arsa murbawani jagat munggung jagat beton tumunggung-unggung unggeng kalengan mugara bang merengang alamun gauk saya dila-dila to bumi saya tangi semerup sang bangar kok katon sebelakanat kudung abang esmu jenar kapur bawan sinar sang yewang basonto tanam tu katon hijau royo-royo amang gunung enggang biru moyo-moyo bocah ing gunung nemelan gendan kasih ngering Prabanjana lenggat-lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tan metawis dang usul ae kawula tasih dene larsa ngopo buka garap Tegal Sawahi anglur silur tatanana pedhoti senambi sendonan sesindenan mikul karo lukundi
anggiring raja kayane sawen ana pirembagan sumur wangi sang hyang arga setang wisaya inggil wis katon melo sinari jagat dringi papat lor kidul tan kulon sinaring jagat kang samya rebul bada rebul tejo rebul kekuwung prandri tatan wonten kang amandan kekuwung raja negari Ngastina ya negari Gajahaya ya Liman Benawi ya Guru Janggala apan surga pambukaning kondo sarati mangke krana negari Ngastina tumati saking pulo-pulo pepanjaran sinasa pantoya Benawi dirambi umbal samudra pirang langut kang tanpa wakut pekating manunggal kapantok ora ing Cakrawala mane-mane cakra wisik sawane kineping jurang corong kinepung guwa serong kinarya sesuwing peksi lawet yang sarang burung wonten ugi pasisir antar sasana jembar kebekaning pasir kemelaring garis pinggir tanem tuwang rembuyung royo-royo karang kitri roe-roe ron kelapa bumi subur pasiten mabur satengah tinandur tangkar tumangkar kawuryan dadi gunung-gunung bepanjengan angrangsang langit lenggak-lenggok lampahe toya mijil saking sendang-sendang mening dirtani iline pinono para planet nami waduh pinentung-bentung kinarya angileni sawah yang pategalaning nara semo mokal pangola ing tetani bebasan tatanana bumi sancing kanggang selo sadaya tinandurang kang ora kapipandya patari silang gelar pasabinan yaya rukmi sari kang binangga pratiwi pategalan rengga pulau jenengan biyu godhongane ambe kowe nganti kaya manglung-mangluan witane pala kependhem pala kesimpar pala gumantung sadyatan kuciwa jinawi tukulan kang mawik sarasaning diri ingon-ingon raja kaya ite iwen sanseyang rembaka lamun jangka glaring bangunan namun wanci sarap surya samya mulih marang kandhange dewi-dewi tatanana carane kandhang agunan sing malang abet tebi saking tindak Durjana Juti samya sayog saka kabeh karo rusa bangsa duwe negari Gajahaya kenging binasake negari Ngastina alku semlagi mancing marang jaman sono panjang munjung pasir pawukula jinawi gemah ripakarta tata tur harja dasar guru kang gedhe bari padang jagati bulku situr tatu kencarane turta kasusuring manca praja lah seneng wae ing ngasta pusarane adil bangsa negari Ngastina menang rodano camno dosa namaning sang nata dosa 10 nama semestani jejuluk sang nata Prabu Duryudana ya sang Prabu Jaka Pitana ya sang Jayapitana ya sang Kurawendra ya sang Dastarastratmaja ya sang Gendari Suta ya sang Tripamangsa ya sang Prabu Gandharya Nalendra waktu bumenggung jajakakan kautamani sajuga lenggah mataring Damarjana ora mantra-mantra sipating Bathara dayati maning kasugihan sang Hyang Bathara kuwi wangi Jawanta binayang bayang sang janing para Hapsara Hapsari kawis ketinggal manggu tangguh Jaka Pawara loro datan kantun rawipun sang Hyang menuntut tungguling para jan garing Ngastina sang janing para pinisepuh nujung Brahmana Pandhita anengging ketingal enggak wonten samadaning kedaton negari Ngastina anenggih Pandhita Ngetal Kandha sang Mahatma Siwara Bisma ingkang eyang saking sang Prabu Duryudana menggerakan pelenggaipun nujung negari Ngastina Pandhita saka lima sang tapa Begawan Durna ya sang Kumbayana ya sang Baratwaja putra sang Begawan Durna menggerakan pelenggaipun senopati ning negari Ngastina nenggih nata ing ngawengga sang Prabu Karna Basusena ya sang Surya putra ya sang Suryatmaja pangrucitaning driya bisawanipun pepatih negari Ngastina minangka Rangkanata pidalaming Plasa Jenar nenggih sang Rikanapati Arya Sengguni Arya Sumpan ya Raden Rikantalpati mangurenggang sowan minangka pamungkasing driya pasewakan negari Ngastina nenggih satriya ing tirta tinalang nenggih sang Raden Arya Kartamarma para kawula samya kantheng pasisiran jejel riyal rapat popot bibit prasasata topan denggul tatan paselo labet sekadhaing para seba ing jaya mludak gendera ronteng bolung-bolung ketrangen danu nyayai mondeng mangsa labuh payung megar mending jamur barat ing mangsa rendheng tumbeng ngrangap jati ngarani mangsa katiga prandiri tinggal tidem jinem madaning pasewakan negari Ngastina nadan godhang tatan ing obah samirana tatan mampah kabiyar sumung swaraning pradangga mewah
pangling waranggana sigra murwani pangandikan dada kumangling wijining pangandika Sang Prabu Duryudana ingkang dereng kababaring lisan tanggaping sasmita sangya para kawula narsa ngangsep pisawane. Mas nurut ning langit Sritinon ning pasewakan busana maneka warna
Petengu Dyono Miwang Panjra Sarawarukma Ranggeng Manitnara Narawata Prabanya kang sumirat kenyaring reca kaliwaran ler ki laci sireng raden Wimbaga kandha amrek ingin katiupeng saparan mangambar kongas Dewang Sukmana mangadili nuwih ana sasmintaning sun jagat pasisaning Bathara nun mangke Kanjeng Hyang Mahatmara Siwara Bisma ketal kondo sarawa patuko Kanjeng Hyang Bisma wonten Datulaya Praja negari Ngastina Kanjeng Hyang ingkang wayah pun Jaka Pitana ngaturaken sembah sungkem ingkang wayah kunjuk wonten ngarsanipun Kanjeng Hyang Bisma ketal kondo Kanjeng Hyang Mahatmara Siwara Bisma Mas Trama Sidam sing aring bawana langgeng ya kula putu Prabu Duryudana nggih sira wayah Prabu Jaka Pitana ing Ngastina ngaturake sembah sungkemana ngarsanipun Hyang wis pun Hyang tampa gawe lega-legawanipun Hyang tiba sepadha-padha nggih kula putu Prabu ora lewat pun Hyang ngaturake salam taklimipun Hyang konjuk ana ngersane putu Prabu Duryudana putu Prabu Jaka Pitana Kanjeng Hyang Mahatmara Siwara Bisma iki
pareng pangestu patuku salam taklim sampun kula tampi akarya canjang buceng peni dumawing wijang rumaketing mertuyu saestu ndadosaken cahya nur cahya daging rakaiwanan Kanjeng Hyang boten langkung kaskecan lenggah patu Kanjeng Hyang Manmursi Wara Bisma wonten praja negari Ngastina Kanjeng Hyang ya nggih putu Prabu kaya wis ora kurang prayoga pratanipun Hyang anggonipun Hyang lungguh ana ing Datulya praja negara Ngastina putu Prabu nun mangke Bapa Penemban Bapa Penemban saka lima Bapa Penemban Durna sarawipun Bapa Penemban Kumbayana ingkang putra ngaturaken puja pangasta mugi kunjuk Bapa Penemban Durna asta kuswala sila pertapa samorante hawala gamanaka kula kaprit kantil pututing selikur kula nak inggih anak Prabu Jaka Pitana amiji dumateng wiswanipun ingkang bapa ing Sukalima nggih salam taklim utawi pudya pangastawa sampun ingkang bapa tampi akarya bombong tasmanipun ingkang bapa mboten langkung kula ngaturaken puji astuti lestari wonten ngersanipun paduka anak Prabu Jaka Pitana mugi anggenipun lenggah wonten ing Damparcana negari Ngastina saged mangke rahayu wilujeng widatane sambi kula mboten wonten alangan setunggal punapa anak Prabu Jaka Pitana Bapa Penemban Durna iki sampun kula tampi mugi ndayanana marang kasantosan lair lan batosipun ingkang putra boten langkung kaskecana lenggahipun Bapa Penemban Durna kula naknan sampun mboten kirang prayogi anak Prabu Jaka Pitana nun mangke Kanjeng Hyang mesti mawon damel kaget mana patu Kanjeng Hyang Bisma ketal kondo teka dinten samenika ingkang putra pun Jaka Pitana angaturi rawuh patu Kanjeng Hyang Bisma ketal kondo mesti mawon tuwa tandha pitaken salebeting manahipun patu Kanjeng Hyang Bisma Kanjeng Hyang putu Prabu wonten timbaling kadawu yektine pancen uga akeh sartane tuwa tandha pitakon sakjroning manahipun Hyang teka wektu dina iki putu Prabu nimbali kelawan sowanipun Hyang kamangka beda lan adat sing wis kelakon pendak-pendak putu Prabu nganakake pasewakan kuwi sing dirembug nalika mung ngrembug babakan patine para Pandhawa nanging ngene Blakasuta Blakutang terus tangwae pun Hyang ora nutup-nutupi pun Hyang walaka ana ngersane putu Prabu Jaka Pitana kalamenta kaget sartane bingung manahipun Hyang uga bombong sakjroning atine pun Hyang ngetal kandha teka wektu dina iki beda lan adat sing wis kelakon janur gunung Kadingaren iki sowanipun Hyang tinimbal ana ing praja negara Ngastina iki disuwuni priksa sartane pun Hyang disuwuni supayane mejang ana ngersane putu Prabu kepiye saranane nggone nggayuh wujuding wahyu kanarindran putu Prabu perkara kang mangken iki gawe bingung sartane gawe mongkok uga bombong penggalipun Hyang teka Kurawa kuwi urung tau sepisan bae nampa sartane nggayuh wujuding kanugrahan arupi wahyu teka wektu dina iki putu Prabu Jaka Pitana nimbali sowanipun Hyang kapuripun Hyang mejang ana ngersane putu Prabu Jaka Pitana kepiye saranane nggone bakal nggayuh wahyu nggih pun Hyang mongkok pun Hyang seneng sartane bombong penggalipun Hyang ngetal kandha nggih matur sembah nuwun Kanjeng Hyang pramila Kandhing sampun cetha terwaca pamintanipun ingkang wayahipun Duryudana supados sarawipun Kanjeng Hyang Bisma menika amejangaken kados pun diserananipun anggen paduka utawi ingkang wayah kepengin gayuh wahyu kanalindran ingkang sinebat wahyu cakraning rat iya ing pengangkaipun manahipun kegayuhanipun ingkang wayahipun Jaka Pitana menawi ngantos ingkang wayah samangke kasurungan wujuding wahyu kanalindran ingkang sinebat pun wahyu cakraning rat ing panggayuhipun benjang satedhak turunipun Prabu Duryudana badhe nglajengaken turas keprabon negari Ngastina lintir gumanti keprabonipun
ingkang wayah pun Joko Pitana samangke sakedhak turunipun ingkang wayah pun Gendari Suta paramila Kanjeng Hyang kadang patuh sampun rawuh wonten Maraja Negari Ngastina monggo sumawi kula aturi amejang kelan ingkang wayah kados pundi serananipun anggenipun badhe nggayuh wujuding wahyu cakraning ngerat Kanjeng Hyang. Ya yen ta wis cetha terwaca dawuh wayah Prabu saiki pun yang mung arep matur wong sing nggayuh wahyu utawa wong ingkang kepingin kedunungan wahyu mono piandele mung 3 Piyantunipun namung 3 ya ingkang sepisan ya kuwi jajak ingkang sepisan menika jajak ya ingkang ping pindhone jujuk banjur ingkang ping telune jejeg teges jajak jujuk sartane jejeg kuwi kudu diduweni kelawan nanggane titah utawa kudu tukul ana sakjerone penggali titah yen to dheweke kepengin kesinungan wahyu inggih ingkang sepisan sing aran jajak kuwi tegese apa jajak kuwi tegese kudu iso mangerteni marang cetek jerone kahanan ya jati dirine pribadi teges awakmu dhewe iki kudu mbok jajaki kudu mbok tindingi kira-kira wis apik apa durung kira-kira wis pantes apa durung lamun to kepengin gayuh wujuding wahyu kanalindran ya wahyu cakraning ngerat nggih kuwi jajak sabanjure jujuk kuwi kudu tansah anjujuk utawa anuju marang tingkah laku tindak tanduk munamuni solabawa kuwi kudu dijaga kuwi aran jujuk teges jujuk kuwi kudu njujuk marang bab ingkang prayoga sartane nyingkiri bab-bab ingkang asipat candala budyangkara kuwi jujuk nggih banjur ingkang 3 jejeg lah iki sing angel nggih angel digayuh dening saben titah ora saben-saben titah bisa nglakoni jajak jujuk sartane jejeg iki bisa krasa yen to sepisan dheweke wis njajaki ping pindhone dheweke wis njujuk marang perkara kang prayoga patrap sing becik kudu iso njejegake nggih teges yen to wis iso njajaki kelawan jati dirine iso nindingi kelawan awake dhewe sartane ping pindhone iso njujuk kelawan marga ingkang bener kudu iso tansah njejeke teges ora mingkuh sartane ora wola-wali sing dadi ngendikane ora minslamecele sing dadi guneme kuwi jajak jujuk sartane jejeg lan saiki aku tak takon karo putu Prabu Duryudana apa kira-kira nggonmu ngregem piandel 3 kuwi mau apa kira-kira wis mbok pikir kanthi tenanan apa nggonmu arep kepengin gayuh wahyu kuwi mungkin arya abang-abang lambe apa nggonmu kepengin gayuh wahyu cakraning ngerat kuwi pancen lahir batin tenan Kanjeng Hyang piye putu Prabu yektosipun sampun lahir lan batos anggenipun ingkang wayah pun Joko Pitana anggenipun badhe gayuh wahyu cakraning ngerat katite samangke sampun kula tatahi lahir lan batosipun ingkang wayah pun Duryudana malah kula ngaturaken panuwun wondene patu Kanjeng Hyang sampun amejang dhumateng ingkang wayah ya siji ngene nggih siji meneh pun yang ngimbuhi lan kang dadi aturipun yang ngersane ku putu Prabu nggih kados pundi Kanjeng Hyang wong sing arep gayuh wahyu kuwi kudu gentur nggone nglakoni prihatin wong sing arep gayuh wahyu kuwi kudu tansah nengenake marang prihatin sartane ngedoi marang tumindak seneng-seneng ropian-ropian sartane kekemul bondo donya ya pancen bener wong kuwi ora luput saka gegayuhan menungsa utawa titah kang gumelar ning jagat iki ora luput nggone duweni rasa kepengin mukti ngawi bawa Nyakromati mbau denda nanging ewa semono nggih gandeng sira putu Prabu kuwi wis madeg nalindra ning Praja Negara Ngastina jeneng sira putu Prabu Joko Pitana kuwi wis kekemul bondo donya derajat pangkat tumpuk matumpa-tumpa sugihmu nanging ndak jaluk yen to pancen wis lahir batin tenan kekarepanmu nggonmu kepengin gayuh wujuding wahyu cakraning ngerat perkara kadonyan kiwakna luwih dhisik perkawis kadonyan kedah kula kiwaken liripun kados pundi mbaleni aturipun yang wong sing kepengin gayuh wahyu kuwi kudu gentur nggone nglakoni prihatin
mergo nggone nglakoni prihatin kuwi kudu laku ta apa brata ya talak brata mesu budi ngulir budi ngasa kadiwasan ngeningake sartane ningkemake sartane niti narbuka lawan Babanawa Sanga tumindak angkara budi candala sartane tumindak seneng-seneng ya tumindak kadonyan kudu dikiwake luwih dhisik nggih jalaran sing jeneng Wahyu kuwi bakal tentrem manjing ana nganggane titah waton titah kuwi bisa meper sartane bisa ngendhake marangmu bal-bal ingkang nepson mangkono monggo dawuhipun yang ngersane Putu Prabu Jaka Pitana nggih Putu Prabu Syang Wantara Ratri amung cipta pulon tanana liyan kaeksi mila katur kang candra mane prasasatra kang ulun kang sumembah jagat dewa Bathara paman pati Arya Sengkuni kawula nok ninggih nggih anak Prabu nyawa-nyawa jimat sesembahan kula ingkang paman sumadong dawuh paman wonten timbalan kaget ara sing manahipun ingkang putra Jaka Pitana sareng nampi sabda pangandikanipun Kanjeng Hyang Bisma Ngetal Kandha bilih anggenipun ingkang putra kepingin gaya wahyu cakraning erat utawi wahyu kanalindran kedah laku topo broto laku priatos miturut pamanggipun paman Pati Arya Sengkuni kados pundi nuwun sewu lunggir ingkang bapa sumela atur nggih paman kasumanggaken kula kinten menawi paduka anak Prabu Jaka Pitana menika kepingin gaya wujuding wahyu mereka kula metangaken wonten ing kalih perkawis inggih sepisan kula nuwun sewu wahyu menika menapa wonten wujudipun nggih ya kula kinten boten wonten wujudipun jalaran wahyu menika tukul saking salebeting manahipun pribadi inggih ingkang angka kalih menawi paduka anak Prabu Jaka Pitana menika badhe nggayuh wahyu kamangka kula nuwun sewu miturut petanganipun ingkang bapa ing kepatihan menika tiyang ingkang kasinungan wahyu menika inggih tiyang ingkang nggadahi derajat pangkat sugih brana picis tumpuk matumpa-tumpa gesangipun wonten ing alam madang menika saged mukti ngawibawa Nyakrawati ambau dendha menika tiyang ingkang sampun sinebat kasinungan wahyu nggih lan sepisan malih kula nambahi ingkang bapa menika metang kula nggelar kula gulung sartane kula menggalih napa pantes ning atasipun paduka menika priagung paduka menika derajating Nalindra kok ndadak laku tapa brata ketayalan laku prihatin nuwun sewu nggih mbok sampun boten susah gayuh wahyu lenggah kemawon wonten Dampar Kecana Negari Ngastina wahyu menika sampun marani dhateng ngersanipun anak Prabu Jaka Pitana mboten susah dipun gayuh
Wahyu menika sampun madosi dhumateng angganipun anak Prabu Jaka Pitana jalaran mitratipun ingkang bapa ing kepatihan. Kula bali sepisan malih tiyang ingkang kasinungan wahyu menika ugi tiyang ingkang wonten ngalam madang menika gesangipun mukti ngawi bawa Nyakrawati mau denda. Nggih. Kamangka kula nuwun sewu. Anak Prabu Jaka Pitana menika derajat ugi sampun boten kirang, pangkat ugi sampun boten kirang. Brana picis lho nggih nuwun sewu. Kasugihan bondo negari Ngastina menika seprapat jagat kagunganipun paduka anak Prabu Jaka Pitana sedaya. Pramila menapa badhe kelamban menawi paduka anak Prabu Jaka Pitana badhe nggayuh wujuding wahyu. Mboten susah ketayalan pun to lenggah teng dampar Kencana negara Ngastina kemawon. Nek kula mboten percaya, kula mboten pitados wontenipun wujudipun wahyu. Paman Arya inggih. Kula kinten kula kisarujuk sapirembagan kalam ingkang sampun paduka jengandi aturaken paman. Lah nggih to. Pramila menawi miturutipun ingkang bapa mboten saketayalan gayuh wujuding wahyu nggih. Anak Prabu Bawa Durna. wonten dawuh. Miturutipun Bapak Durna kados pundi? Oh, nek kula kok sami kalih sing diaturke Dik Suni niku kula sami. Sami tegesipun kados pundi? Nuwun sewu lho, Nggih. Mboten kateges kula menika rubuh-rubuh gedang kalian menapa sing diaturke Adik Pati Arya Sengkuni menika mboten. Ning nuwun sewu to. Sampun wong sawangsul Pandhawa menika nggayuh wujuding wahyu, sampun wong sawangsul Pandhawa menika nggayuh wujuding kanugrahan saking para Jawata. Lah sakniki kula tak takon, wujude wahyu niku napa? Wujude wahyu ingkang digayuh dening para Pandhawa bola-bali ngantos wahyu sing tau digayuh melih kalih Pandhawa kalih turase Pandhawa. Oh, wahyu niku napa wonten wujude? Coba kula tak takon. Nggih kula kinten boten wonten wujudipun. Menawi wonten wujudipun, tartentu wonten wujudipun wahyu menika mbuh abang, mbuh ijo, mbuh kuning. Menika tartentu wonten wujudipun. Menawi wonten bentukipun menika mbuh bunder, mbuh gilik, mbuh cendhek, mbuh dawa, mbuh gedhe, mbuh cilik. Menika tartentu ketingal menawi wahyu ingkang dipun gayuh dening para Pandhawa menika mawujud. Nggih. Nanging kula nuwun sewu, nek wahyu menika mboten mawujud, oh menika senes wahyu lho, nggih. Menika senes wahyu, menika senes wahyu. Sok kalau mangsane Pandhawa niku mung sak ngayawara. Mung nampa ujaring kaken-kaken. Mung nampa ujaring daplok, ora niti priksa kelawan kanan sing sanyatane. Wah kanggone nglakoni tapa brata. Oh, kamangka niku mung wujude demit. Sing nyetrum sing marake mrinding awake Pandhawa niku senes kok wahyu, ning niku mung memedi sing tunggu papan mriku. Nggih. Niku Bapak Durna nggih. tur kula kok kalih sarujuk kalih sing diaturke Adik Pati Arya Sengkuni. Wahyu niku sampeyan anak Prabu Jaka Pitana mboten susah-susah gayuh. Kekayalan laku tapa brata. Pun lenggah teng dampar Kencana negara Ngastina kemawon, wahyu pun madosi anggaripun anak Prabu Jaka Pitana. Menawi pancen estu wahyu menika mbetaken kalian jengandika anak Prabu Jaka Pitana. Nggih. Menawi wahyu mbetaken kalian panjenengan tartentu ugi sampun ngebel. Lumantar nomor WA utawi sapituripun. Jawab badhe wonten job campur sari napa-napa ngoten mungkin wahyu ugi menghubungi panjenengan piyambak nggih. Nggih. Pramila kula piyambak ugi mboten pitados nek sinasa kula menika derajating Brahmana. Sinasa kula menika pendhita, sinasa kula menika nuju Ngastina. Kula mboten percados wontenipun wahyu. Merga wong sing kedunungan wahyu niku nggih cocok sami kalih sing diaturke Adik Pati Arya Sengkuni. Wong sing kedunungan wahyu niku wong sing wis mukti ngawibawa Nyakrawati mau denda. Wonten salah satunggiling negari bandane tumpuk matumpuk derajat pangkat sugih brana picis tumpuk undung wonten negari Ngastina. Padukan Prabu Jaka Pitana menika sampun mboten susah betaken wujudipun wahyu. Padukan Prabu Jaka Pitana menika sampun kewahyan lho nggih. Nggih. Paman Arya kalian Bapak Durna nggih. Pramila monggo dipun petang napa kelakon sampeyan kebareget napa kelakon padukan Prabu Jaka Pitana laku prihatin. Monggo laku prihatin niku abot. Poso ngebleng 40 dina 40 bengi. Oh, mboten saben titah saged nglakoni kok nggih, mboten saben titah saged lulus anggenipun laku tapa brata talak brata. Anggenipun badhe kaya wujuding kanugrahan menika. Jagat Dewa Bathara, paman Wonten timbalan. menawi ngaten sareng kula petang, sareng kula gelar, kula gulung Kanjeng Hyang. Piye Putu Prabu? Manahipun ingkang putra utawi ingkang wayah pun Duryudana kok mboten srek
menawi kula kedah laku priatos menawi kula kedah tapa brata ning atasipun derajat kula menika Nalendra lah kok mung malah arep kewirangan ngatasi Nalendra kuwi wajibe mukti ngawibawa Nyakrawati Bautendra lah kok dadak ketayalan Gaya Wahyu kudu tapa brata Kanjeng Hyang malah kula mesthaken dinten sak menika badhe kula urungaken anggen kula badhe gayuh wujuding Wahyu Kanalendran Kanjeng Hyang kagyatrisang kapirangu rinangkul kinempet kambet dosang retnaning bawana ya tukang malang ati ya tukang kudu kering ya tukang ana sing jas Mastur musidam sekaring bauna langgeng putu Prabu kaget penggalipun yang bareng pun yang mejang daki-daki kaya ngono ana ngersane putu Prabu Jaka Pitana ning sira malah taren karo sing jenenge Patih Sengkuni Duryudana lah padha karo nasibmu ki wujude iwak kecemplung wuwu wis bener kowe ping duweni gegayuhan wis tinarbuka penggalihmu kepengin gayuh wujuding Wahyu Kanalendran wis tak mejang sira putu Prabu njaluk dawuh ngono ngersanipun ing ngetal kondok malah wis tak wenehi wejangan sing kaya ngono ora mbok petang ora mbok gelar ora mbok gulung ora mbok pertimbangke kowe malah njaluk iku pamrayoga saka Patih Sengkuni karo Begawan Durna waduh Duryudana mesake timen kahananmu nggih nuwun sewu kula kinten langkung mesaken langkung priatos kawontenanipun ingkang wayah menawi kula ngantos derajat kula Nalendra tumuli kula laku tapa brata kula ketayalan kula ngraosaken rekaos kula ngrasake urip perkasa mung mergo kepengin gayuh wujude Wahyu sing tanpa wujud tanpa saged dipun raosaken dening manahipun ingkang wayah pun Duryudana ya wis ora dadi ngopo ning ngene lho nggih aku arep nyuwun prisa ngersane anak wayah Prabu Jaka Pitana kados pundi apa nggonmu kepengin murungake lehmu gayuh Wahyu ki apa wis mbok antepi tenan sampun kula antepi ginanipun menapa kula ketayalan menawi wujuding Wahyu utawi Wahyu menika mboten wonten wujudipun mboten saged kula regem mboten saged kula ginaken mboten wonten ginanipun sinaosa kula sampun kelampan gayuh wujuding Wahyu Kanalendran ya wis wis mbok antepi tenan sampun kula antepi lahir batin lahir batos ya wis ora dadi ngopo malah ndak rasa yen to pemanggihmu kaya mangkono sira putu Prabu duweni iku sartane duweni patrap sing kaya mangkono solah bawamu kaya ngono ndak rasa Begawan Bisma nggone lungguh ning Prajanegara Ngastina wis ora ana gunane meneh gunane apa aku lungguh ning Kedaton Negara Ngastina nek to aturku wae ora digatekake aturku sing cacahe sekeranjang koprak iki mau kalah karo ature Patih Sengkuni sing mung seklimah nanging sajak njlomprongke ning gawe marmatimu ya nggih ora dadi ngopo putu Prabu ora dadi ngopo-opo niyang njaluk pamit bali ning pertapan Ngetal Kondo nanging aku njaluk yen to mengkono bobol boroting kanan aja njaluk tulung karo Begawan Bisma putu Prabu
drembep marwa sing sang katri gumulung mangrompak ing wadya Kartakara reka kiri jagat dewa Bathara paman wonten timbalan kados pundi kawontenanipun malah kados mekaten Eyang Bisma sajak runtik manahipun sampun kajengipun nggih wong kula kinten menawi paduka anak Prabu Jaka Pitana nggayuh wujuding wahyu menika ugi mboten wonten ginanipun padha karo sami kemawon anak Prabu Jaka Pitana menika wong legan golek momongan wong nganggur golek gawean nak nggih ngaten to Kakang Durna nggih leser anu leres nggih leres mboten wonten ginanipun wahyu rama wujud karo digayuh oh nuwun sewu nggih mbok penak bobok kemawon nggih monggo kula aturi menggalih Subatana Nalindra kok kon laku tapa brata niku kados pundi anut lakuning Kurawa ngene ngelingono patine Risang Abimanyu Kakang Prabu Karna badhe paring dawuh menapa sajak pasemonipun nyuniti palilah wonten ngersanipun ingkang rayi Yayi kula nuwun sewu menawi paduka Yayi Prabu Jaka Pitana menika mboten kestu nggayuh wujudipun wahyu cakraningrat ingkang samangke badhe dipun matedaken dening Wara Jawata nuwun sewu menapa mboten langkung saenipun menawi ana dianeter dhumateng katrimanipun putra negari Ngastina liripun kados pundi Kakang Prabu mangke riyen to paduka anak Prabu Jaka Yayi Prabu Jaka Pitana menika kagungan putra inggih menika pun anak kula ing Saroja Binangun inggih menika pun Lesmana Mandra Kumara parengipun menapa mboten langkung sae menawi dawuh kan anak kula pun Lesmana Mandra Kumara supados laku priatos nggayuh wujuding wahyu cakrane ngrat Yayi kadyatri sang kapirang urinang kula kinempit-kempit dosang retnaning bawana ya kiye tukang walang ati jagat dewa Bathara Kakang Prabu iki sareng kula petang-petang sareng kula gagas ngendikanipun Kakang Prabu Surya Putra menika estu nandes nancep wonten manahipun ingkang rayi inggih Pamadarya wonten timbalan menawi kula mboten sarujuk sartane kula mboten purun menawi kula kedah nggayuh wujuding wahyu inggih monggo kula aturi bali nglarapaken sawanipun anak kula pun Lesmana Mandra Kumara sak menika nggih benjang-enjang lho ya iki sak menika Paman Pati Arya Sengguni oh inggih nek ngestaken dawuh keparing nyuwun pamit madal masilan ngatos-atos sampun ngantos kados lare alit Paman Pati Arya Sengguni
Mandalun tata krat silanera ngajamakan astanira ngalih astanira kalih yang nganti magawe pronto yang nganti magawe pronto jagat pangestu ngoro pamanarya wonten timbalan anak Prabu mriku anak kula Lesmana saking pundi lha keteka wonten bathukipun wonten wujudipun mriku napa niku senter anak Prabu wela jagat dewa Bathara saking pundi anak kula paman wau kula padosi teng kesatriyan mboten wonten sareng kula tinu sawah lah kok awayah Mas Lesmana Mandrakumara niku nyuluh kicot wela ngendikane ajeng dingge pakan welut ana kicot kok nggo pakan welut kudune ning sawah ki ra nyuluh welut pramila teng bathuke niku nuwun sewu wonten ponang senter ingkang tasih tumemplek anak Prabu monggo kula aturi andangu paman Harya nggih nggih anak anungane nita bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero aja mung kandung ring pangucap nang kababaro dadi pakarti Lesmana anakku bocah bagus padha kanthi raja sapratanira anakku Lesmana Mandrakumara Nuwun amit masang kalimantap tinebena ing laduni dumawaing tawanto wang linepat ing tolak manuk nuwun sewu wayah Mas tolak manu Rama Prabu Basudewa Duryudana Rama Prabu Duryudana Ram Paduka miji dumateng sawanipun ingkang putra ing Saraja Binangun wilujeng sawanipun kang putra Rama Prabu iya selamat tekamu kir selamat wilujeng kula ngaturaken sembah sungkem bekti kula kunjuk sanepa paduka Kanjeng Rama Prabu Jaka Pitana Rama maling iya anakku Lesmana Mandrakumara tak tampa ora lewat pangestune wong tuamu wae tampanana Yai Nokna ninggih sampun sanget anggen kawula mundi dadosna jejimat paripe dayanana ing kasantosan parang pangestu paduka Kanjeng Rama badhe kula cancang pucahing remi bocah ing weni kula cancang pucahing weni dumawaing wijang rumeketing wardaya saestu ndadosaken cahya nercahya daging rah kayiwanan Rama Prabu Lesmana ya nggih sesuk meneh ora sah dadak kowe nyuluh welut kowe iki anak ratu kok dadak ketayalan turun sawah kajengipun kula rekane pengen merakyat ya wis ora dadi ngopo Rama piye nggih damel kaget nimbali sawanipun ingkang putra wonten wigatos menapa Rama Lesmana wonten timbalin iki mau aku nampa dawuh saka yangmu ing Ngetal Kandha nggih
yen to aku kudu gawe wujuding wahyu kanalindran. Nggih. Nanging bareng tak pitung ora pantes ngatasipun Rama iki Nalindra tuku datang kedayalan. Laku tapa brata laku prihatin. Mongko wong prihatin kuwi angel sartane abot sanggane. Kepareng paduka Kanjeng Rama kados pundi? Ger. Kowe tau tuh supayane gayuh wujuding wahyu cakrane ngrat ya wahyu kanalindran sing bakal tumedhak. Seranane kuwi kudu laku tapa brata ana sakjerone alas. Mbuh nang ngendi papane sing baku kudu bisa nggayuhake wujude wahyu kanalindran kanggo wong atuamu sartane kanggo nerusake turas keprabon negara Ngastina. Besok kalamun to pancen kowe kesinungan wujuding wahyu kanalindran. Mula sowanmu iki tak dawuhi supayane wektu dina iki uga kowe budal nggayuh wujude wahyu cakrane ngrat nggih anakku Lesmana Mandragumara. Kagiat risang kapirangmu rinangkul kinampek kaempek waduh Rama Prabu jan-jane kula nek kon nglakoni tapa brata niku gelem-gelem moh Lire piye? kadang kalane sok akeh semut dadi kula memeng kula lungguh sila tumpang kok dikruyuk semut niku rasane larane ra jamak-jamak. Ora usah wedi, ora usah kuwatir. Mengko sing bakal ndereke kowe ana Eyang Ming saka 5. Eyang Durna, putuku Lesmana Mandragumara Anggeria. Mengko aku sing bakal ndereke sartane ngetutke kelawan sak laku jandramu nggon mulaku tapa brata gayuh wujuding wahyu cakrane ngrat. Nggih pun. Nek ngaten wekdal sakmenika kula nyuwun pamit madhal wasilan Kanjeng Rama. Hati-hati aja kowe bocah cilik. Lesmana. Nggih non. Wonten timbalan nggih. Kula ora dimangu-mangu kalaran aku lho pun Lesmana Mandragumara. Sampun to. Sampun waskwata, sampun ngantos sumelang. Mengke kula kalian Kakang Durna kalian Marasata kula ingkang badhe ndherekaken tindhaipun wayah Mas Lesmana Mandragumara. Oh, Nah Prabu sampun ngantos watos lho, Nger. Sedaya ingkang sampun linaman dumateng putra paduka pun putuku lalu Lesmana Mandragumara menika ugi sampun dados pepesthing kodrat. Mbok bilih menawi ketrima gesangipun putuku lampun Lesmana Mandragumara samangke satemasaken gayuh wujuding wahyu cakraning Ratanan Prabu. Bapadur iki. Nggih. Kakang Prabu Karna Wonten timbalan Yayi. babar pisan kula pasrahaken dumateng paduka dumateng keselamatanipun anakku kula pun Lesmana Mandragumara. Ngestaken dawuh Kartomarma wonten timbalan. Babaru kang padha sibuk jeneng Sanadya Kundrang Ngetotun kaya sempurna kadring mananggilan. Ya nun ngestaken dawuh kepareng kula nyuwun pamadal pasilan Kakang Prabu sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kadangipun Kakang Dimas Kartomarma purna kadring mananggilan.
Arsa sang nutu kunturang adoton sok saking dampar kesoro kedapit gambaran gading kaderakan sang janing perempuan jadi manggung tanggung soko paloro-loro ingkang sami ngambil upacaring prabot kawisa saking Mandra tindak nyosang Sirinarana lampun katon saking Mandrawa tansah sesanti kamulyane Indonesia pasti jaya.